Ken Amber AS Lady. Setia Nada. Cerita sing paling randu nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ono kaya ora ono ngendi kasih sayange sing kaya caliyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisah aja nganti anak dadi
dikasih 3. Supportnya dari Mas Diva, terima kasih. Betul sekali, ada Oke. gombol bareng Setia Nada sudah. Oh.